Jerman karo Jarmeh iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditone bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Ala dadi nanti gak iso mampir. Salah. Ala yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing merakukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Tak bayar dek ben rekening sing wedok. Mama Lucy loh menurut keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, Iya. adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isu didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komati apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi bojone gedhe kaya aku. Adus piye plok-plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh ya. Kita aja loro ngono kuwi aku sudah berbangga luar biasa nggih Mas. Ya bangga ditanggap kok. Lantaran Mas Kangkong kula saged tepang Pak Pri kali warga masyarakat mriki iki ngerti setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangkong iki mau. Kowe wedi ra? Double campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enak? Duh, apa nek enek no sorry no Cari sok. Campur sari enak. Enek. Wayang iki Neng Blitar. ora wani double. Ora wani mergo deman awake ya wis tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji ae aja double biyen awake dhewe jek sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah film aku? Susana. Kowe endi kowe karo aku rene? Ini ya. Ayo. Kowe kok Ora iso, ayo. aku. Sing ngono nek Aku wirami. wanita ya pelatih aerobik. Ayo. Aku iki Nantang lu Cibrah. iki tontonan opo to ngene iki? Ora urus. Sampai ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon ngono, Pak. Iki Calon dhuwur, Pak. Calon dhuwur, Pak. masuk itu. Enggak. Rodok.